Halo dulur, ketemu maneh Mbeli Miun. Apa bedane Excel karo kalkulator? Wingi ana boloku sing protes. Lek Excel iku gak akurat, akuratan kalkulator. Langsung tak jawab, kon kliru. Podo akurate jawabe. Yo wis, apa bedane rek? Yo wis didelok nek video kali iki yo. Yuk, let's go. Halo dulur, ketemu maneh Mbeli Miun. Wingi ono boloku rek ngomong ngene. Lek hitungane kalkulator mbek Excel iku kok kadang iso gak padha lek lah iki. Masalahmu tak duduwe langsung ya iku delok niku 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 iku. Ya kan? Iki lho metune 100, ya kan? Tapi kok ndek kene lek ndek Excel iku hasilnya kok 100 601. Lah iki kok 100 iki kok 600 iki lek kalkulator. Jarine ngene. Excel ku ngawur, gak ngawur ya asline. Yo kita duduwi. Lek ngomong kalkulator ajane yo canggihan Excel. Sakjane ati-ati yo adik-adikku yo. Ndek kene iki biasane lek ndek Excel ono sing angka di belakang koma, iku gak didudono. Nah, iku ambek Excel di jumlah kabeh. Ngono maksude. Ya, iki tak duduwi awakmu yo kan. Iki tak buka kabeh wis. Yo, deloken yo. Cemakan yo adik-adikku sing takok wingi yo. Iki lho, Yo. Lek tak duduno kabeh di belakang koma iki ternyata beda iki lho sing garakno ya kan. Nah makanya hati-hati lek kerja ndek ngene Excel ambek ndek kalkulator iku kadang-kadang gak padha. Lek ndek Excel iku ono angka di belakang koma biasane sing pecahan-pecahan yo, mari dikalekno, mari dijumlah, mari dibagi dan sebagainya, iku hasilnya kadang-kadang pecah. Nah, iku sing contoh nomor 1. Iki contoh nomor 2 padha ae, iki aku tak duduhi. Yo, iki tak duduhi. Apa oh iki kok beda hasilnya? Sing bener kan Dik, iki sore iki jarine kalkulator paling bener ya. Nah, iki tak duduhi pisan, adik-adikku. Iki ono di belakang koma, iki lho hati-hati. Ya, jadi Excel akan menjumlahkan angka juga di belakang koma. Koyok ngene iki contone. Wis yo. Nah, saiki tak duduhi nomor 3. Awakmu nek kerja nek ngene sing mambu-mambu duwe rek yo, sing angka aku mambu duwe iku hati-hati. Kaya ngene iki. Ya, iki angkae bener kaya ngene rek. Wis yo. Lek misale iki kabeh tak kayak contoh ya, iki angka random rek. Lek datae kaya ngene. Nah, iki. Ya kan? Awakmu kok baru ngerti. Opo o lek perbedaan angka di belakang koma iku pengaruhi gede. Iki tak kopi menisor ya adik-adikku yo. Delon. Ya, iki angka 10,001 bayangno yo. Iki 0,0 yo, pokoke ono angka di belakang koma. Lek sing iki woto yo. Ya, saiki tak dudu yo. Nek sing iki woto yo, tak coba yo, langsung tak kopi menisor kabeh. Nah, sing iki ndek kene tak coba tak kalekno iki dikali karo iki. Yo, iki hasilnya koyok ngene. Delok niki. Iki wis tak tak putih mau wis entek. Koyok ngene hasilnya rek. Delok niku. Iki lho. Yo, begitu juga sing iki rek. Yo, lek awakmu pengin ngeru, iki lho bedane. Yo. Langsung tak kopi menisor. Wis yo. Iki ambek iki hasilnya beda apa ndak? Beda rek iki lho. Lho ya. Bener iki mek 6 rupiah, ya kan? Nah, cuman dek kene tak duduhi selisih. Oke yo, 6 rupiah yo, iki langsung tak. Nah, iki aku mulai sering kerja gawe angka. Iki bahaya deloken yo. Iki rupiah ketok titik rek. Ya, iki mek gara-gara 0 di belakang 001 tok iki mau lho. Yo, iki bedone engko iso sakmene akene, yo. Jadi nek awakmu ndelok iki angka iki maring ngono lek pengaline iku beda 0,0001 pengaline ambek sing iki mek 10 tok nganu beda niku. Itu bisa menghasilkan perbedaan iki kan 6 iki 6 rupiah iki 6 rupiah ya kan. Nah 6 rupiah iki mek 200 iki selik 21 iki 1227 tapi lek dijumlah kabeh iku hasilnya beda niku sakmene. Makanya hati-hati yo adik-adikku yo. Iki bisa bahaya lek awakmu kerja ngitungi berhubungan karo duit, terutama sing ndek ngene bank. Yo wis, iki contoh apa sing iso mbedakno
kalkulator karo Excel beda. Nah, lek ya apa carane? Lek misalnya aku gak usah ngedit siji-siji lek. Yo, dadi sing iki iso ilang otomatis, iso ngene carane, kon tak dudui. Tapi permanen yo, iki hati-hati, iki permanen. Nek file iki iso langsung permanen. Carane ngene rek. Yo, iki delokan perbedaane. Yo, kan perbedaan ngene, tak kaya abang-abang engko yo. Nah, ngene. Yo, cek ketokmu iki lho bedane. Yo, begitu tak langsung tak benerno rek. Iki klik option. Oke yo, advance. Yo, mari ngono langsung ke bawah. Amu golek ngono iki ni. Yo, sing lha iki lho. When calculating this workbook, iki klikkan sing nomor loro iki rek, centangan set precision as display. Jadi sing dek display iku yo iku sing ditampilno. Langsung tak klik yo. Ya, iki lho ngomong dek. Data will permanen lose akurasi. Jadi datae akan akurasinya akan hilang permanen. Nah, iki hati-hati. Yo, adik-adik yo delon yo. Langsung tak oke. Iki langsung tak oke. Iki langsung nol rek. Yo ya, bukan sulap, bukan sihil. Sihil, waduh, keliru aku wis. Ya wis ngono tok. Kira-kira apa kalkulator karo Excel kira-kira menang di. Ya wis iki konro jawabane. Wis ngono tok video kali iki. Suwun wis nonton. Yang ngono iku mau dadi akhirnya awakmu ngerti kena apa lek ndek Excel iku kadang-kadang metune gak padha karo kalkulator. Soalnya ndek Excel iku koma-koma iku diitung kabeh rek. Ya wis yo, muga-muga manfaat video iki. Sampai ketemu di video liyane, jangan lali subscribe rek. Salam bibi. Videoku sing iki yo lumayan apik yo. Suun.